Ayo ndi mungsuh sing sak bapak karek ayo. Wah, ana satria gedhe dhuwur. Sapa em? Warakudara. Warakudara. Iya. Mung kari aku karo kowe. Maju yo. Mangawur-awurahan pengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur panjriting turangga estri miwang dwaja kang kagitir para kata ingkang Dojo lelayu sepi menika Raden Patih Udawa ingkang merpati wonten ing patenggan kula. Ya Kakang Senggono, aku ingkang manggi jengandika Kakang Anoman. Apa wis suwe oleh Kakang Anoman lenggah kene iki mau Kakang? Sampun radi sawetawis wedal Raden.
Wiwit sinuwun Mandura rawuh lajeng adik kula Werkudara dumugi kula ngertos sedaya. Oh ngono inggih inggih labet kula ngrumaos dados panakawan wonten Ndwarawati kok Raden. Mila inggih boten kesupen inggih kewajiban kula seba ingkang menika hamba bilih dipun keparengaken kula cumadong dawuh menggah menapa ta wigatos sing pasewakan menika wau Raden. Kakang Anoman iki mau Raden Werkudara rawuh ing pasewakan kautus dening Kyai Semar ngaturi rawuh Sindhu Ndrawati marang Karang Kadempel dene wigatine bakal kinanti sarasean ngrembug babakan Praja Ngamarta kang wektu iki lagi nandhang kingkin Kakang. Oh inggih Raden. Kula inggih sampun nampi timbalanipun Kyai Semar ugi kadhawuhan sowan dhateng Karang Kadempel. Mengkono Kakang inggih. Kakang Senggono wonten dawuh Raden. Aku antuk dawuh saka sinuwun Ndrawati sinuwun meling supaya Kakang Anoman bisa nggedhekake rasa kesabarane. Mengkono dawuh kang tak tampa kanggo sira Kakang Anoman. Aku percaya Gandeng Jengandika iku salah sawijining brahmana kang limpat. Tak kira Kakang Senggono ora bakal keweran nyawang marang kahanan kang bakal dilakoni mengko Kakang. Inggih Raden. Kula sampun tanggap menapa ingkang dipun kersakaken Gusti kula ing Ndrawati. Saha kula inggih sampun kraos bilih anggenipun Kyai Semar nuding dhateng kula minangka dados wakiling para prajurit kala wau wonten prayagung ingkang kirang rena penggalihipun kok Raden. Namung tumrap kula sedaya menika kula anggap limrah. Ing atasipun gesang wonten ing alam ingkang merdika benten pemanggih menika kengang kenging kemawon waton bodhaning pemanggih kala wau sampun ngantos ngurbanaken dumateng kerukunan tuwin sampun ngantos ngobak-obak dhateng katentremaning bebrayan kok Raden. Yo syukur bagi sewu yen bab iki Kakang Anoman wis pirsa. Aku ki yo nggumun Kakang. Kurangane apa Kakang Anoman kang uripe wis dikebaki marang lelabuhan tumrap sapa wae. Ewadene kok ya isih ana piyai kang ewa marang Kakang Senggono. Raden Patih mboten perlu nggumun. Inggih ngaten menika pepak-pepak ing jagat kok Raden. Donya menika mboten wonten barang ingkang sampurna. Tumrapipun Anoman paugeran kok namung setunggal. Inggih menika gondelan dhateng wewaring agami ingkang kula rasuk Raden. Gelaring lair mboten kendhat anggen kula tansah nyuwun wonten pangeran mugi tansah nuntun ing lampah kula Raden. Syukur bagi sewu dene Kakang Anoman wis samaptos kabeh. Matur nuwun Raden. Gandeng sinuwun katone wis jengkar saka praja katitik ana swara kang julegur kaping 3. Mulayo Kakang ninggal tak kanthi budal, aku bakal nguntapake tumeka njabaning praja. Monggo kula dherekaken. Temenggung Drawajaya, nuwun wonten dawuh. Mara kaki metu njaba. Undang wadya nguntapke jengkaring sinuwun kaya padatan, ana ngesake dawuh Sang Patih. Mundur undang wadya kuswa. Sangya para prajurit suarane tengorong mandang antariksa tambur slompret gong bendhe dari lan poksor tong tong krit tetek sa oran leralu ning cala
kowe mangkono bidaling para prajurit yen Cinandra kaya sing arep papapan sigra mangsa lumampah anut wirama
saklar wanda muncar lengeng driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang nyoto gawat keliwat wingit kepati bebasan satu moro satu mati jano moro jano mati bali mung kariaran tinggi ngeriku dangani para jim setan priprayangan ilu-ilu banaspati gandharwa miwang berkasaan sedaya sami mambek srei drengki dahwen panasten patiopen tuwin jaya metakil demen mulat masulayan sirek marang karahayun yen wis ngancik surup surya jroning wana ketingal singup sesawangan hamung remeng hanger gemeng Sulagung panting jenggelek jinajaran mandura gong kinemu godhong hanggameng mung ketingal cemeng
umursak kaliyan kaboncang kumandang kang swara garaja kan maweh daya geter jroning wana waneh-waneh swara peksi kang sobeng wanci ratri menggih kolik tuhu lan pokok beluk bilulungan solai loro mangsan ing katebian kapiarsa panggemrong ing singa barong sarta tambang ing Srenggala binarung kala-kala swara tek saka ngakak datan dangu sinusul panjriting waraha labet tinubruk ing Sardula ing tata gelar wujud wana wasa ananging sejatine tuhu puniku kedatoning dewa panggoda pangrencana ingkang awisik sang Bathari Durga inggih Pandya Bathari Permoni Mujari malam supra cemengan wancine wis madya ratri Hyang Permoni kepareng lenggah munggo ing sela kumawasa hasemek roning raja mala kayak waradi setan janggitan wedhon jrangkong waru doyong miwang wewe kidrah lenggaira sang Bathari sinongsengan sutra jingga cinawi kencana cinawisan ganten dalah pakecowan datan ngantun padupan geng kumendeng angubar 500 kang mangambar dereng tangu sang Bathari Durga lenggah kedadak swaning narita saking pamanggantungan inggih Prabu Kudayatma lakuning lekas kita linuting kidung kadereng hamomong nun manah rahayu Haywana kang tanah golong kumolong manadu para karenane romangabos bos pita wangsalan semon iki Prabu Gudayat menyusuan ana ing kayiwangan dandang mangure mengko tangger Gudayatma padha
nganti rarjo sowan kita ning ngarsa ulun kula Gudayitma. Lho inggih Pandya Betari. Lulus raharja sowan kula Niskala. Mboten langkung pangabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap padha paduka Sang Betari. Iya yang nger Godha Kumara lung tampa pangabektimu Gudayitma. Ana tak arani janur gunung dhewe kita malah ing ngarsa ulun. Ana wigati apa kula tumuli matur ya nger Gudayitma. Lho inggih Pandya Betari. Sowan kula ngarsa paduka kejawi kula ngaturaken sungkem. Ingkang sakelangkung wigatos meninggih kula badhe nyuwun tulung wonten ngarsa paduka Sang Betari. Nyuwun tulung babakan napa nggih? Duh Betari. Ora ngisen menapa menawi kula ngaturaken isin ing manah kula. Ora susah dadak nganggo isin ya nggih. Ngayuwangen kene iki tembung isin kuwi ora ana. Sing ana mung tembung aku butuh kae kudu kelakon mengkono nggih Gudayitma. Lah dalah. Iya. Menika naminipun sami kaliyan adeg-adeg kula Sang Betari. Mula aja dadak nganggo tida-tida rasamu mara gage matura ya nggih Gudayitma. Ngaten Sang Betari. Wiwit kula tasih gesang wonten ing negari Ngalengka. Ngantos bondo kula tabus madya bala kula telas. Namung labes sami sabiyantu dhateng kula. Murih kasembadan anggen kula garwa Bathari Widawati. Namung kanyatan nadyan sampun nelasaken Bandaraja tuwin nyawa ewa semanten kula babar pisan dereng saged lenggah jejer nyanding dhateng Bathari Widawati. Sang Betari, nadyan kula sampun abadan sukma nanging gegayuhan kula tetep boten luntur. Inggih menika kedah saged nggarwapun Widawati kala wau. Sampun marambah makaping anggen kula mbutuh daya tuwin daya upaya. Namung nyatanipun tansah gagal wigar tanpa karya sabab ngapa? Inggih labetipun alang-alangi kalian munyuk pethak pun nanoman ingkang nggo sapriki dereng mudhar. Inggih menika Duh Betari. Mbok inggih wonten kepareng paduka Sang Betari paring iguh pratika utawi cara. Kados pundi supados kula kasembadan garwapun Widawati ingkang samangke sampun manitis dumateng putri Mandura ingkang nami pun Sembadra Sang Betari. Kula pitados dumateng iguh pratika paduka tartamtu mboten badhe mindha damel mesti kelampan sedya kula Sang Betari. Hong tete Wangkala Ludra kula Gudayitma lho kula. Banget ing panarima ulun dene semana kang dadi kapitayanmu marang jeneng ulun. Iya ta nggih Gudayitma. Wong nyatane jeneng kita karo ulun iki padha-padha leng reridu marang titah. Kang mangkono ulun bakal kabotan maringi marga lan sabiyantu murih kasembatan kang dadi sedya kita Gudayitma. Lah dalah. Iya lajeng. Ngene ya nggih, tiwas kebeneran. Wektu iki bakal ana sapatemon pangarsaning para kawula kang mapan ning Karang Kadempa. Mula kula Gudayitma kita manunggal wae marang salah sawijining pangarsa mau. Raganing pangarsa kang wis tok nggo wadah mau tumuli nggonen piranti mateni marang ngalang-alangi karepmu yaiku sing Anoman. Malah ora mung Anoman wae ya nggih kang sira mateni. Kepara Janaka uga sirnakna pisan. Kanthi Janaka mati Sembadra kelako dadi garwa kita. Kalenggan lananging jagat kang sumandang marang Janaka uga bisa ulun jabel. Ulun paringke marang putra ulun Dewa Srani nggih Godha Kumara. Katengmu padha ranten becik besok amandemo baris kang prayitna ya
saranta wong Dwarawati tinumbas panika pangawak Pandhawa Lora wurung dadi mungsuh. Waduh Sang Betari sanget ngaturaken gunging panuwun kula dene paduka sampun pareng paring margi dhateng kula ingkang sekeca sanget. Inggih kanthi kula manunggih dhateng salah satunggaling pangarsa menika mangke tertamtu. Mboten badhe konangan kalian buat dia selek pun anoman. Kepara kula saged mecahi piyambakipun. Gandeng sampun traca dawuh paduka Pandhawari kepareng. Kula nyuwun pamit pumunten nindakaken dawuh paduka. Namung mawantu-wantu kula nyuwun tambahi pangestu mugi lebet karya lampah kula Sang Betari. Iya nyengger Godayitma ulun mangga puji Sang Durga Sembada Kala Wibawa jaya nggon kita ngrusak bangsa Godayitma. Semangkahang terus sumbar Jaramaya wonten dawuh buke Si Raja Keri Engger sabiyantu marang Prabu Godayitma Jaramaya nek nene saking dawuh kepareng kula nyuwun pamit buke sing ati-ati ya Engger. Ayo pada bocah buta
Sikertancut kumregut nyembat watang Narabasa mungsa sanggep jojo Kantaran bau sayakti Dengolina prateng lampus Sirna madyaning palugon Waduh kandhek barisaning wadya sawing dandang mangure papak wong cendhek cilik bringose kandel waduh parat ngaku sapa jenengmu Sundana Durawati Satria Lisan Pura Setyaki aranku bali takon sapa jenengmu ya muri saking dandang mangure Prawira Sandi aranku Prawira Sandi ya Sungir bakal tak gawe liwat yen sing liwat siji mung gawe wong 5 tak lilani ning gandeng sing liwat kuwi luwih saka 100 tur miranti gegaman luwih becik bali ya wae waduh keparat menungso jaluk ora dawa umure mbalek elek kuku Sawadya Bala panjenengan para Joko wah seret nyawamu durung tau krungu kondhange Prawira Sandi tau tate pedhaku tomboyong wong banggamu sepira madwa tebuak dadamu melesat igam celaka dosa barat Sore di barat ungalo dadamu yo wah hot biar kowe ya hot wah hot pasti kowe doy ki jalu ae biar kowe hot pasti kowe Lihat, ayo. Hot, yan. Loa,
menung 100 hot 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 lo ah hot hot ah hot ah hot ayo hot biar kowe iya hot oh ya metu saka bumi parat ayo nganggo sisik soe Antarja ya kumandang garbo ayo ayo hot oh pasti kowe oh pasti oh hot lo wek dian lo lunyu ayo betul has oh hot lo kuat ya wah melonyok raimu palat wah
mundur gulungan genderamu blongono gamanmu aja semelet ana ngarep kala Durgangsa Mir ayo ndi mungsuh sing sak bapak karae ayo wah ana satriya gedhe dhuwur sapa em Waraku Dara iya mung kare aku karo kowe maju ya hati-hati wah Waraku Dara maju ya kala Durgangsa ayo ya ayo wah ayo aduh wah ya Ah!